Halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Jadi di siang hari ini saya sedang berada di Mburi, gitu loh mah, bersama Mas Hudi. Nih sedang nanam besi. Iya bu. Jadi ceritanya ini aku ipel-ipel tuku besi, sing nantinya bakal arep tak nggo iki nggo pager. Sing wesi 6 iki dienggo ring pager. Iki ya. Nek wesi 10 iki dienggo cagak kamar mandi soalnya tak nei toren. Dan sing wesi 8 lemu iki bakal tak nggo slope limasan. Gitu, nggih. Iki stok apa ngarani bagel. Dan buat yang belum tahu, Mas Hudi ini adalah wong Ronggo tapi aslinya Getas. Tapi akhir-akhir ini cok ngewangi konten aku, cok ngewangi aku garapan neng dhuwur galeng kono. Sudah beberapa kali ya Mas Hudi ya. Ya, sip. Pertama ki anu dek zaman duduk apa? Spitang. Duduk sepitang kae soalnya selarek digarap toh. Bengi-bengi tak kon lembur karo hari. Hari gendot yae. Alhamdulillah rampung, saya sepitangnya jadi. Dan bakalan tak sepil ikan dhuwur sing lehku apa jenenge? Garapan wingi. Leh garapan wingi. Sepurane yen wingi ora tak sepil lho. Tapi langsung tak sepil mawon. Soalnya terakhir wingi mungkin urung slope. Nah saiki tak sepil slupe. Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Munggah. Ayo. Wah. Jadi wingi terakhir kali kae aku nduduke ning jenengan-jenengan bahwasanya lehku mondasi oleh L to. Saiki le mondasi pager wis rampung lho, Pak. Tak sepil ya wis mondasi karo slope pager. Iki tak sepil. Alhamdulillah sudah rampung, tinggal mondasi sing arek dienggo kamar mandi. Ya maklum saya ulur jenenge guru wong ipil-ipil. Nah, iki rencana kamar mandi nggo tamu ukuran 1,5 kali 1,5. Gek engko bakal didak. Gek dhuwure dienggo toren. Begitu. Iki ngomong-ngomong tukangnya perai soalnya mangkat setengah hari. Engko bar jam 12. Bar luhur engko bakal rene. Soalnya mengesuk udan. Gek do bercocok tanam. Begitu. Oke, iki nantinya kamar mandi. Lah kuwi sapitange. Dan iki tak dudu iki yang nantinya pager mubeng lur. Pager mubeng. Iki alhamdulillah iya wingi tak tukangi dhewe iki. Iki karo sing karo mujur ngulon kae. Sing tak garap aku, Panjul, Hari Bereng Gendot karo Mas Hudi mau. Wih, iki berhubung lemah iki miring dadine ditrap ngene iki lur. Ben ora boros watu. Soalnya nek ora ditrap engko iso dhuwur banget. Dan ini alhamdulillah sing sebelah lor ya wis dadi slupe, pondasi slope wis dadi. Dan iki dinehi spasi sekitar 30 cm dienggo jalan banyu. Jadi banyu saka dhuwur kono, miline iso rene. Rono gek bablas ning selokan. Ngono kuwi, Bos. Iki. Alhamdulillah slupe sudah jadi. Iki sesuk nek duwe rezekine tuku bataku kayak di pager sekitar 2 meter ben titike ora melompat. Dan ini rencana. Iya tak pager. Kene iki lawang. Ini lawang nggo metu nggo lawang mlaku. Ini iki. Iki lur. Ya alhamdulillah lehku ipil-ipil tekan semene lur. Iki lehku nyopoti begestinge iki lagi mengesuk. Mengesuk sekitar jam 6:30 kae ngasek 6:30.
Lah bahasan rampung udan terus mengesok lor. Kene udan terus. Ini bekas teng wis durung tak klumpukke sih. Begitu. Oh ya, iki ana info baru bahwasanya musola ngarepanku, musola Nurul Ihsan. Ya alhamdulillah digawe masjid. Jadi alhamdulillah ada hamba Allah yang memberikan apa ya ngarane. Nggih. Memberikan dana mpok, tapi detaile piantun pundi mboten kertos aku. Yang jelas musolane gunaku kuwi wis dimbrukke bres dan arek didadekke ke masjid. Dan mungkin jenengan-jenengan kaget, saiki musolane wis ilang. Nah, iki musolane sudah wis rata. Iki soale nantinya rencana iki arek digawe ukuran 9x9. Soale mbiyen kan musola grendek to. Grendek saiki arek didurke. Dadi engko pondasine bakale sak dhuwure dalan lho. Dadi kanggo jenengan mbok menawa yang mau menyisihkan apa ya rezekine untuk pembangunan pembangunan masjid yang mana dulunya musola, bisa japri di WhatsApp Mas Roni selaku pengasuh musolane sing calon masjidnya itu. Ngono kuwi lur. Mengko bakal tak dekeke nang deskripsi lur ya. Dan ini lho dadi begok kene iki. Pak RT. Ajeng ada Siap. Ada pesan-pesan buat penontonku? Enggak? Belum. Masih ngeblank. Oh, masih ngeblank. Oke, ya mbok menawa iki penontonku ana sing arek membantu menyisihkan gitu. rezekine, nanti bisa hubungi Mas Roni selaku pengasuh. Gini. Untuk teman-teman sobat semuanya. Ini musola, Nggih. mau dijadikan masjid, mohon bantuannya buat tiket ke surga. Ya, Makasih. investasi akhirat. Betul. Ya. Ya, terima kasih. Oke. Terima kasih. Selamat istirahat. Mas. Ayo, Pinara. Siap. Wilur. Jadi untuk informasinya ya aku mau oleh ku ipil-ipil. Engko rencana sing dhuwur galeng mau bakale arek tak pondasi nggo limasan sik. Prosesnya ngono. Dan sekali lagi saya ulangi bahwa saya monggo bagi jenengan-jenengan yang mau bersedekah ya. Beramal investasi masa depan nek bahasanya investasi akhirat. Ya. Itu bisa menghubungi Mas Roni Abdul Aziz selaku pengasuh. Dia kan guru ngajine ning kene. Guru ngajine ning musolane dan ini nanti bakalan dadek ke masjid, intine ngono kuwi. Muga wis diratake lur. Dan diambake neh iki lore kan sebenarnya tanah miliknya Pak Tohari dan dijaluki dinggo ngelar ya wis diolahi ngono. Kuwi. Ini nanti bakalan ada masjid 9x9. Itu dan dhuwur, 3 dhuwur supayane ben luwih dhuwur saka dalan. Ngono kuwi lur. Nanti nomornya Mas Roni Abdul Aziz bakal saya taruh di deskripsi. Begitu. Iki lengana mesi alhamdulillah bisa oleh. Oh wingi wis dienggo beberapa lonjor. Siji, loro, telu, papat, 5 lonjor. Dek iki wis ready 04 mau 66. Itu iki. Ya pokoknya intine kok entek oke lonjor. Ngono kuwi lur untuk informasi vlog pagi ini. Pagi menjelang siang. Yo siang ding iki. Dan iki tak sepil sambal bawang. Masih seperti dulu hobinya sambal bawang. Kopi Dan kopi pahit dan teh.
Iki teh pahit. Soalnya iki mengurangi Gula. gula. Bismillahirrahmanirrahim. Bakwan. Bakwan sambele nek iki sambele pas mesti ora kasinan cobanen. Loh kok dinai apa dinai tomat? Ora. Mantap. Oh. Iki ana puline bareng kok, Mas. Nek isek, iki puli iki. Puli. Bismillahirrahmanirrahim. Cucol. Nikmat sangat. Mantap. Dan di sini ada plakat HS. Soalnya saya brand ambassador HS. Oke, HS rokok istimewa. Berani kita beda. Kayak kaosku ini. Guys, mungkin cukup semene sih anggonku ngonten ngevlog ya. Jadi buat jenengan-jenengan yang mau beramal untuk pembangunan masjid bisa hubungi Mas Roni Abdul Aziz. Nomor ada di deskripsi. Begitu. Guys, ngoten mawon. Salam muga-muga dadi paring kesehatan, rezeki melimpah barokah sehat ayam tentrem. Salam hormat kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Dadah.